Hello, purun investor lan pedagang. Informasi lan layanan analitis ing Tutul Guru Markets. Ayo miwiti karo data ringkesan perusahaan. Setitik luwih kita bakal sinau saben parameter ing liyane rinci. Yen sampeyan kasengsem, sampeyan bisa ngaso. Disaranake ndeleng saben parameter organisasi sing diteliti kanthi teliti. Kita bakal bandingake indikator kinerja organisasi saiki karo sampeyan. Harrow Inc ticker HROE. Review iki adhedhasar data saiki wiwit 2 Juli 2025. Dening klasifikasi Guru Markets perusahaan Harrow Inc kalebu subkategori Pharma ES 22 perusahaan jupuk bagian ing comparison. Kita bakal katon ing pancasan digawe ing mburi video iki. Asil sakap kanggo perusahaan ing pitakonan minangka nderek -8 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 2,6 terms. Yen katon banget jembar ing kabeh pasar saham minangka wutuh. Kita bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham as minangka 1,8. Marang -8 terms kanggo Harrow Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Harrow Inc. lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat pungkasan 12 sasi saham Harrow Inc. Nuduhake dinamika 46,6%. Marang owah-owahan rega kanggo subkategori 0,3%. Kapitalisasi pasar perusahaan Harrow Inc. Regane $1.13 miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika $66 miliar. Regane buku perusahaan kira-kira $0.5 miliar. Kapitalisasi buku subkategori punika $31 miliar. Bandingaken enggo bareng saka pasar lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Harrow Inc. ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 1,715%. Regane buku 0,172%. Evaluasi pangsa pasar perusahaan lan nilai buku ing subkategori ala -1 poin. Kewajiban utang perusahaan gunggungipun $21,7 miliar. Ayahan finansial kanggo nilai buku udakara 407% saka ekuitas perusahaan. Asil kanggo tingkat kewajiban utang perusahaan, banget ala -2 terms. Nilai pasar kanggo rasio laba perusahaan yaiku 0. Kanthi rata-rata ing subkategori 0. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo badi dibandingake karo perusahaan ing subkategori, ala banget -2 poin. MediaWiki kanggo pungkasan 12 sasi iki -$22 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi samestine $53 mayuta-yuta. Evaluasi indikator keuntungan masa depan sing digambarake dibandingake karo perusahaan ing subkategori pasable 0 poin. Rasio nilai kanggo revenue perusahaan punika 5,3. Rata-rata ing subkategori 4. Evaluasi nilai pasar saham kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori tolet -0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $210 mayuta-yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi saka pratandha revenue mangsa samestine dibandingake karo pratandha ing subkategori ala -1 titik. Wates dodolan -10,2% karo rata-rata kanggo subkategori -6,1%. Asesmen bati sales dibandingake karo pratandha ing subkategori pasable -0,5 terms. Saham perusahaan miturut nomor personel ing subkategori punika 0,903%. Sing 90% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawai organisasi padha karo $2.956.000.
Dene ing subkategori ana $1.557.000. Evaluasi volume modal saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Pasable 0 poin. Volume bati saben karyawan perusahaan minus $56,800. Kanthi rata-rata ing subkategori minus $23,600. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori Tolet minus 0,5 poin. Bagian saka revenue saben karyawan individu saka organisasi punika $557.000. Ing subkategori $385.000. Evaluasi revenue perusahaan saben pegawai dibandingake karo pratandha ing subkategori Pasable minus 0,5 terms. Enggo bareng short akun kanggo 13,2%, dibandingake karo rata-rata subkategori 3,8%. Indikator Resi 14 nuduhake tingkat 56% kanggo perusahaan Harrow, Inc. Dene ing subkategori tingkat iki 57%. Rega saham perusahaan saiki watara $30.76. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan iku kira-kira $56.88. Ayo kang katon ing tabel pesenan sing kasedhiya kanggo sampeyan, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe mangsa iki, dening informasi evaluasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar asil valuasi saham Harrow Inc. Sistem bantuan Guru Markets kaputusan wis digawe. Buka pesenan sel ing $30.77. Menehi hasil iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis srada kurang. Organisasi ditaksir nggunakake model penilaian indeks AKIM. Jupuk media WI disetel ing pukul 16.35. Mandeg mundut disetel ing 45.19. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, transaksi kasebut tetep kanthi mandiri adhedhasar asil dagang ijol-ijolan tanggal 1 Agustus 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker AL iku pesenan tuku utama. Video ing urutan utama wis diterbitake ing saluran. Nalika salah siji pesenan ditutup dasar utawa imbangan. Pesenan liyane tetep ing rega final. Matur nuwun kabeh kanggo nonton video iki lan nggunakake sistem informasi saka Guru Markets.